sang Kumbakarna asmane karo ayo arati karo kok iku warna awet perang ngalengko kenya darbe ato ayo alati karo arep karo Sang Yaksendra kula rupa mangeses kadhe angin pangsempal kaprapal selo keplesat Sato lumayu mangungsi kagiat kakudo kang joko bumi estu ngara jagat manik raja aku ya bandaku ya donyaku ya alam gede hei karo kowe kok lontang lalu wong ora dunung kowe kok sajak bingung ki arep menyang endi ladalah Kakang Rahwana aku wis ora krasan maparna ing kene lan wis ora krasan cecaketan karo dulurku tuwa wah bangsat parat waton mengo kowe iki goblok karo tak andani monggo ning kene iki malah sing tak rasa papan sing kepenak mapan ing kasuwargan jati iki papan langgeng lan papan nikmatmu banget kowe rak sing mbok rasake ning nyatane aku ning kene isih bisa jumeneng nata nayaka lan pengambating praja ning kene jangkep ya ning kene iki papan swarga tundha sanga ngono goblok buta pengung Kakang kowe ora bakal mlebu swarga. Oh Kakang iki dudu swarga nanging coba sawangen. Yen sejatine kowe menco ning kayu watu saben malam Jumat kliwon lan malam Selasa kliwon dikutuki wong sing do arep golek pesugihan. Mula yen ngene iki carane aku ora bakal bisa tentrem mapan ana iki. Merga sejatine iki mapan ing jagat weteng Kakang. Kowe ngucap ngono sing mbok nggo dasar apa? Sing mbok nggo dasar apa? Kakang, biyen matiku ndepani musuh merga mbelani bumi wutah getihku ya negara Ngalengka diraja. Mongko jarene aku iki sinebut Senopati kang labuh marang bangsa. Cinathet ana dlanjang kencana asmane Harya Kumbakarna.
Nanging tinemune jebul aku isih kecipratan lerah letuh. Merga saka dosa kang mbok sandang iki Kakang. Tutukna nggonmu golek titising Sriwidawati lan sing gedhe pangapuramu. Yen aku wis ora iso awur karo kowe Kakang, aku trima lunga saka papan kene. Blelat kowe arep minggat to kono, Brun. Wah, bangsat elek. Blelat. Barat minggat mbok ben. Aku wis ora butuh mbok karo. Dosamu kok disepeleke. Ngertiku ning kene aku isih ngrasake nak kepenak. Nadyan aku wujute yetmo. Nanging piye carane aku tetep budidaya golek titising Widawati. Tumiyung Angendanu mayung ingkang ketaman Rudatin Anjegreg Pindha Tugu Sinukarta nenggih pamadyaning Pandhawa Raden Arjuna ya Raden Janaka kawis tinggal nandhang Sungkawa awit mulat penandhangi kawula ingkang kasangsaya sinangsaya miwah ngrembakaning kamurkan lan kathah wong culika sak nggon-nggon ngantos wong cilik sesak-sesek sesenggukan karonta-ronta katula-tula bebasan kesrimpung dadung ora ketulung sesambat esuk sore datan ana mendhane pramila karya sumengkawaning galih Dyan Arjuna datan mubah datan musik ngeningken cipta mrih antuk margi pepajar kocap Sang Wawong Agung Kyai Lurah Semar Gya merpake unggihaning Sang Abagus
putra ingkang puspita harum kasiring samirana mrih sekar kaduk ko ngas kandanyo paweh raras betnaning griya blagagag ugag sadulita mel-melden Dara Arjuna kula ngertos saurating manah jengandika ngulat kawontenaning para kawula dasih mongko kawula ingkang sami boten ngertos kendhang kimpul pojok plereting lelakon nanging sami dados kurban kasempya ing ngaradan ngoten to Den Kakang Semar ora keduga rasaku merga bapateng iki malah saya ndadra ngendi papan sing ana mung sarwa cecengilan mula nggonku meneng ciptaku mung golek pepadang besok kapan bisa antuk banyu bening kinarya memayu hayuning nusa bangsa nggih Den inggih pancen lakon iki nek dijarke mawon niku boten becik lah nek jane mono ngamarta Pandhawa niku jane pun leres nanging sederek ndika nggih para Kurawa nika kula wonten kahanan kados ngaten mesti nggih namung sami meneng mawon merga Kurawa niku awan bengi sing dipikir mung seneng-seneng tok mula Kurawa niku watake nggih boten tebih kaya watake kewan merga kewan niku ya mung mangan seneng-seneng lan sanggama. Mongko nggih pun dielingke kalih alam lindhuping 7 sahari gunung mledhos. Banyune segara mumbul. Udan barat lesus kaya pinusus. Larang sandang pangane wadine Kurawa isih kober seneng-seneng lan ora menggalihake kawulane. Nyatane wae wiwit ratu nganti tekan ayaka pangambating praja cak-cakane kabeh ya wis ora bener. Ana sing semiran ming separo. Ngaten niku. Niku pun ora bener pun boten bener. Luwe-luwe sing dadi ratu negara Ngastina nggih Kang Raka Prabu Duryudana nika cak-cakane ya wis ora bener. Mongko sing jeneng saguh dadi ratu niku kudu ngampil daya linuwih lan kudu ngampil panguwasa agung. Mula reh ning ngampil daya linuwih lan panguwasa agung niku mboten kenging sewenang-wenang. Ratu niku mung nindakake kewajiban ingkang boten namung pamrih pribadi lan malih ingkang wigati dadi ratu lan pengayom niku kudu utawa dudu mujudake bebungah. Nanging niku amanah tegese dadi ratu kuwi kudu tanggung jawab sakwutuhe
marang negara lan kawulane. Mula yen wis saguh aja golek sugih, yen sagah aja golek turah, yen wis gelem aja golek pengalem. Ngaten Den. Dilalah kok negara Ngastina niku diasta dening Kang Raka. Dilalah cobi kok aduh. Dilalah Kang Raka niku dados ratu wonten ing negari Ngastina. Inggih Prabu Jaka Pitana saniki malah peperintahane malah saya ora karu-karuan. Mongko Duryudana lan Kurawa niku angel didandani, angel dikandhani. Senengane golek wah sugih ning boten wani kurban, ora gelem nanjake kesugihane ya Kurawa nika. Lah niku Den, lah sing perlu dieling-eling negara Ngastina nika sasedane Kang Rama swargi Prabu Pandhudewanata Ngastina lajeng dititipke Kang Wa Adipati Desa Rastra. Ning ibarat ngemut gula krasa legi banjur moh nglepeh. Keprabon Ngastina banjur dilintirke menyang Kang Raka Jaka Pitana nganti tekan saniki. Nanging ala niku mboten badhe tumama ing becik. Mang percaya mawon. Besok wayahing mangsa kala negara Ngastina mesti wangsul wonten panguwasane para Pandhawa. Iya Kakang. Banjur prayogane Arjuna kudu kepiye Kakang Semar? Punten, mumpung sampeyan isih jembar kalangan isih padang rembulane, mang tindake sak becik-becike merga sampeyan niku diarep-arep makarya supaya leladi kangge nusa bangsa lan negari, napa malih jangandika niku dikekudang sing bakali saged nurunake sejarahe ratu. Pun niki mumpung Jawata badhe matedhaken wahyu pepakem Makutha Rama, manggayu nggih Den Ndara Arjuna. Caritane satriya linuwih amardi mring kautaman tan pegat mring pangestine ngesti hayuning ayun pinasutapa brata jajaring panggayuh. Kakang Semar, biar padang terawangan persasat lumampahing wanci panglong kepapak obor sosro, dupi aku midhanget kabeh pengendikane Kakang Semar. Kang mangkono tak suwun amung puja sesanti lan puja mantra uga pangestune Kakang Nayantaka. Muga kawruh lan ngelmu dadi kancaku, akal lan budi dadi cagakku, kapitayan dadi gegonelanku, sabar dadi pusakaku, dharma kautaman dadi jejibanku, lan jujur suci kuwi kabeh dadi pangestiku. Arjuna semedya munggah ana ing ngarga Kutharunggu. Arjuna sedya nggayuh wahyu pepakem Makutha Rama Kakang Semar. Nggih Den, prawegi sanget niku. Margi pepakem Makutha Rama niku wulangan hasta brata. Pun mang tindake kula nderek ngawat-awati lan mang percaya mawon. Sinartan manteping rasa tumameng tumindak sarta linambaran ati suci pepayung budi rahayu. Sapa sing darbe sedya hayu mesti bakal manggih rahayu Den Ndara Arjuna.
Yuwana ingkang sinedya Basuke ingkang kaesti murwakani carita Saratri sinartan sesanti luhuring kagunan angesti kuncaraning bebrayan adiluhunging budaya pinarya hanyembuh drajating bangsa kinataking dosina wayang purwa sembada dadya tuladha hambangun jiwa utama mawardira ing tata krami pramila pantes lamun winastan kagunan suraos tontonan lan tuntunan kaneke menika tawarnane hadeking pertapan arga kutha Runggu sinten ingkang pangasrama ing mriku yekti ingkang wisik Begawan Kesawa Sidi sakti pendhita ingkang gentur tapane mila datanama kalamun sidik paningale waskithing esti limpating kawruh sabarang pangandikane dadi saciptane mandi apa kang cinipta dadi kang sinedya teka Sang Mahatapa Denya pangasrama tanpa kanthi Bambang miwah endang nadyan mekaten kathah para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya puruhita mring Sang Wiku nalika semanten sawunya jugar deni Romangsah Semedi gya lenggah wonten madyaning pacrabaan sineba sanggihaning para cantrik indung-indung lah sinten ta wau ingkang kepareng caket mangarsa nggih Raden Anoman ya Resi Mayangkara ya bayuning wanara kasambet piswanipun para kadang bayu nggih Dedya Jajal Rega bayuning raseksa Mayanaka bayuning gunung Naga Kuwera bayuning Taksaka Garuda Mahambira bayuning Kukila lan Situbanda bayuning Liman Wauta Sang Maha Resi dupi mulat piswanipun Sang Anoman mila arsa Rukmendriya dadi mangkono pangudas maraning Dreya ingkang dereng kawedaring lisan Sritenon ning wasewakan busana maneka arna
Sebab puspitengu dyono miang panjerah saroro kmo ranggeng manik nara narawata ana obro banyu kang mirat nyaring deca awaran lireki laci siring radit wimbo kekondo ingin katiuping samirana wandra sawaran mangambar kungas ngepeki madyaning paseakan tandya Hung ilahing astuna masidam mayangkara sause satata lenggah padha kanthi raharja Piswanira Anuman duh Hyang Rama Dewaku inggih Premban awit mundi pangestu paduka Premban saha kasembuh pangayomaning Jawata lulus raharja Piswan kula kejawi saking menika ingkang abdi pun Anuman ngaturaken sumengkeping pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Premban. Yaya Anuman jeneng sira ngaturake pangabekti wis ndak tampa karya bombonging penggalih mung wae pangestuku tampanana senggana Anuman inggih sangat anggen kula mundi dadosa jimat paripih semono uga jajal raka bayuning raseksa dikepara ngarsa nggonira marak suwan inggih esaken dawuh ngaturaken pangabekti Premban ya wis ndak tampa kanthi sukaning manah mengko to dhisik Anuman kaya wis sawetara nggonira sak kadang bayu tetruka mapan ana ing wukir kutha Runggu kene mongko nitik ningiring netra cupla-cupi Brahmanasari sajake ana wigati tumuli matura lan murih wijang satala-tala tak keparengake kepara maju Piswanira Anuman non inggih ngestuhaken dawuh Premban Enjra ingkang puspita rum
kasiliring samira nomre sekar gadung kas gandanyo maweh raras retnaning griya kepareng matur wonten ngarsa paduka Premban nanging cumadung deduka mbok bilih wonten lepatatur kula mangki nyuwun lumunturing sih samudra pangasami yaya Anuman kaya ora dadi ngopo sirna narasa wigih ringa-ringa duji mata punden kula Hyang Adi Premban pramila kula sekadang sami adedanggan wonten ngersanipun Sang Maha Muni esdining manah kula mboten sanes amung sumedya ngempek kanugrahanipun Sang Adi Premban kepareng wanuntuni margining kayuhanan miwah sampurnaning sangkan paran dumadi syukur mawi bagya menawi Sang Adi Premban kepareng anguntapaken dhateng kamoksuhan dasat kula prapting delahan jersotaning manah kula mapan wonten ing Madyapada menika sampun dangu wiwit ngabdi dhateng Sinuhun Prabu Rama Wijaya ngantos samenika sakti sampun rumaos sungkan tinitahing Madyapada ingkang hanggung sinandhangan inggih menika Cuwa Wirang Gumbira Papa Mulya lan sapanunggalanipun pramila Penemban mawantu-wantu panyuwun kula mugi Sang Adi Penemban kersa paring pedharan menika lan mugi kepareng nugrahani dhateng jasad kula Penemban wong ilahing Anuman aturira daya-daya kaya wong nyidam cempaluk mongko wedharan iku ora kena sinangga entheng lan titi wanci iki kaya durung ana wenanging Hyang Widi ewadine samengko yen ana wanci prayoga mesti bakal tak wedharake Anuman inggih matur sembah nuwun Penemban ingkang mekaten lajeng kepareng ingkang abdi cumadung dawuh Penemban senggana Anuman malah kalenggani aku bakal munggah ning sanggar pamujan minta sing jawata nindakake panemban sira wae Anuman sekadang sawetara tak tundung metu njaba ana pakaryan ingkang kudu mbok sangkul krana kalenggane iki kutha Runggu bakal ana tamu kang teka aja nganti tamu iki mengko ngrusak swasana bening temah dadi buthek swasana padang dadi peteng lan aja nganti ngridu nggonku bakal nindakake panemban senggana Anuman sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraketa nawang sesangka goyang lenggahing Sri Nalendra ambek marosing sang katri gumulung ngrempak katri gumulung mangrembahing wadya Gurata Gurureka giri-giri Gurata Gurureka giri-giri kumregut makut mangajab
Oh, kasinggihan ngestuaken dawuh timbalanipun Sang Adi Penemban. Nanging menawi daya menika mangke namung badhe risak ajak-ajak dosa ngupaya kanca. Kados pundi Penemban Purbawasesa tak pasrahke marang jeneng sira Anuman. Nanging nganggo duga lan prayoga lan para kawula kang padha mapan ing sakiwa tengen pertapan kene. Aja nganti kasempyok ing ngaradan Ainuk-nun, Nok ngestuaken dawuh. Yen mekaten nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Penemban. Senadyan kula inggih nyuwun pamit Penemban Anoman lan Jajal Wreka. Lelungsen tak babakali surtiti kang padha ngati-ati lan aja nganti ninggal duga lan prayoga Senggana lan Jajal Wreka. Bocah cantrik. Jenengmu ki cantrik sapa? Inggih. Kula pun cantrik bolot. Sapa? Cantrik bolot. Oh iya, maju suwani arep matur apa? Nadyan kula inggih cumadung dawuh Penemban. Napa kula nggih kedhawuhan nungka dhateng Begawan Mayangkara. Kae iki do arep maju perang. Awakmu kuru kaya ngono. Inggih. Lah pripun saben dinten kula namung ngangon bebek. Mboten nate maju perang. Nang menawi kula dipun dawuhi kula inggih sampun siap. Kula niku ajeng kurungaken niki ning nek pun tumandang mah jan wau ngedapi-dapi saestu. Wis ora sah. Kula niku saben dinten mak ndok bebek lho. Wis ora sah. Kowe ngrampungke pakaranmu wae. Kalenggan iki aku bakal munggah ing sanggar pamujan. Wancine manembah sing disuwun muga sesantine tansah manggih mulya.
dhisik ya nduk ya. Iya, Mak. Bentol lungguh sik. Iya, dinteni dilit meneh. Heeh. Puji syukur ngersaning Gusti awit kalenggahan iki bisa sowan. Sowan endi iki, Mak? Iki sowan ning Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul kene. Ning Karangasem. Heeh. Ana ing adicara Mahargya Ambalwarsa Kelurahan Karangasem Kapanewon Ponjong Kabupaten Gunung Kidul ingkang kaping pira, Mak? Sing kaping iki 104 apa ya? 104. Iya, 104. Yo, Mak, 104. Dene ingkang kepareng ngasta lurah ngune inggih Bapak Parimin Sarjana Pendidikan Agung panuwun katur dumateng Bapak Lurah mandhapipun dhateng sedaya staf utawi pamung kelurahan dumateng para tokoh masyarakat lan sedaya warga masyarakat ing Karangasem mriki. Yo. Panuwun ugi katuraken dumateng sedaya pamirsa pandemen budaya utaminipun ringgit para ingkang sampun kersa rawuh wonten papan menika menapa dene ingkang kepareng mirsani saking live. Sik nggon HP Live to. Yo, live, Mak. Ngono. Yo. Terus iki saking kadang-kadang dalang Senobol sing papan pundi kemawon iki katuraken gunging panuwun mugi-mugi sasampunipun adicara pengetan Ambalwarsa ingkang kaping 104 to mau nok. Iya. Yang 104 iki mugi-mugi Kalurahan Karangasem Ponjong mriki tansah pinayungan dening nugrahaning Gusti Kang Maha Agung. Para pamong praja Bapak Lurah lan sedaya pamong muga tansah kaparingan bagas waras supados saged lestari anggenipun mranata lan ngasta payung agung ing wewengkon Karangasem mriki. Yo. Mboten kesupen ugi sumangga tansah ngajab wontenipun karukunan muring wimbo supeket anggenipun mangun bebrayan para warga tansah sengkut lan sumuyut majinamadan daya dinayan teman lestari wontenipun persatuan lan kesatuan ing wekdal salajengipun mugi-mugi Kalurahan Karangasem wimbo santosa wimbo reja mulya lestari hanjayeng bawana. Allahumma amin. Iya, Mak, apik gene kowe iso ndonga. Isa ya. Ngarang ya dewanging mburiku iki. Iya. Iki bububku lho iki bububku mburiku ki. Medeni, Mak, mosok lanang. Ora ya guyon. Iya. Iktor rambutnya dawa Dadi bingung aku sok arep nyeluk Mbak apa Mas iki. Iya, Mak,
Saiki mung kari seneng-senenge. Seneng-seneng kepiye? Iya seneng-seneng apa jenenge? Caos panglipur kaya tangku lagu-lagu ngono kuwi termasuk seneng-senengno. Iya, karo maca apa jenenge pamundutan sing ana HP kuwi karo sing langsung ya sing ana HP sik wae. Heeh. Iki ana saka kose. Heeh, iki. Niki derek nyawer kagem Mas Gading nggih, Om. Kok meng kowe sing disawer? Ah ya aku. Sing kudu disawer kudune ya aku. Kena dienggo dolan, dienggo sangu. Dienggo golek singkong. Tembange sing Mas Gading saged maun. Wah, aku iki kon nyanyi, Nduk iki, Nduk. Ya ora apa-apa 200.000 lho, Mak. Heeh, lumayan. Lumayan kuwi. Iya. Saka sapa? Saking Mas Adi Juragan Tahu. Oh, saka Mas Adi. Heeh. Nggih, matur nuwun. Heeh, matur nuwun Kang tanpa pepindhan iki. Terus ana apa meneh ya? Oh iki ana iki. Bismillah sukses le. Wo mbokku jebul kleru. Sik. Nah, iki Sugeng Dalu Mas badhe request tembang. Ngidam Sari sampun transfer 100.000. Nggih, matur sembah nuwun. Engkang nembang sinten? Terserah Mas. Waduh. Mengko dikenalke sindene sing jenenge terserah apa ora. Terus niki saking Mas Yusuf Jepang. Saka Jepang. Heeh, saka Jepang ki. Iki 100.000 rupiah apa yen ya iki ya? Umpama yen akeh banget lho iki, Nduk. Iya. Ketoke meng 1000 mak meng rupiah. Ora apa-apa, ora nggo sangu meneh, nggo sangu, nggo imbuh-imbuh. Iya. Ana meneh. Ana meneh, Mak. Heeh. Iki ana Sugeng Dalu. Ora Sugeng Dalu kepiye? Ora iki maksude iki WA-ne iki Sugeng Dalu Mas Gading, kula nyuwun bawa gegarane wong akrami lan tembange muga nyawiji Mas Gading duet kalih Mbak Lintang. Oh nggih. Tali asih 300.000 saking kula Mas Danar Mandiri Sleman. Terus niki nek muga nyawiji niku dereng di apa jenenge nek aransemen. Apa aran batako apa aran boto kuwi? Aransemen, Mak, durung diaransemen dadi kuwi mengko mosok meng sitere sing muni. Mosok meng rebabe sing muni. Ya mengko kan ben di apa jenenge ben di aransemen ki karo Mbah Geter. Mbah Geter. Heeh, bola kepiye je Mbah Geter ki nek kon ngaransemen apa-apa ki mesti nilai apik. Iya. Komposer. Apa, Mak? Komposer. Komposer. Heeh, kuwi tekek maksude iki ya kuwi. Iya. Terus arep diganti apa? Iki nyuwun diganti ayang-ayang. Ayang-ayang. Heeh, ya mengko coba iso apa ora iki. Kudu ana notasine ana. Wong warga laras ki anggere wis ana notasi bres ngono kuwi tembak tempat rampung. Rampung dok-dok monggo ayang-ayang krampul. Ora, Mak, kuwi lak bocah-bocahmu. Heeh, ora apa-apa malah gayeng kok nek kaya ngono kuwi. Iya, ana meneh. Ana meneh. Sugeng Dalu Mas Gading sampun transfer 150.000. Request kutut manggung ingkang nyekar Mbak Lintang teng Goro-goro. Oh, nggih. Dari Mas Pen-pen Diwangun Banyumas, matur suwun. Ya, Mak. Saka Banyumas. Saka Banyumas terus iki ketoke iki ana meneh iki sik. Akeh banget lho iki, Nduk. Apa iya, Mak? Heeh. Oh, iki ana meneh iki. Sugeng Dalu Mas Gading, Sugeng Dalu nyuwun caping gunung mengke kur. Oh ya, iki saking Mas Reza Pundong. Oh ya, mengko dipinangkani apa jenenge caping gunung iki nomor 1. Mengko le bawa urut saka iki Mbak Lintang tekan pojok kono kae, mbuh sapa kae pojok kae. Ora kaya ngono ki sia-sia iki Mak nek karo Simbah. Sapa? Simbah. Kae iki Mbah D. Bade. Heeh, kae iki apa jenenge bintange warga laras ki ya kae. Umpama warga laras ora melu ora ana bupres ki wah ana sing kurang rasane. Iya. Saiki minangkane dibuka rasane. Heeh, caping gunung dhisik ben di
bawani dibawa-bawani sik karo mbak-mbak sinden iki. Rada madang wae. Letak-letik. Omong-omongan wae. Ngrasani. Senengane kok gur ngrasani. Melu aku mbokan. Nek ngrasani iki aku melu ben melu ngrasake ngono lho. Maksude piye, Mak? Maksudnya tegese melu ngrasani kuwi, jenenge ngrasani kan ngrasake. Iya. Rasa rumangsane terjalma iki waca. Kowe iki omongan apa? Mbah aku ya ora ngerti aku omongan apa kok, Nduk. Sira aku mumet bab kuliah iki, mumet tenan aku. Sesuk ki ana tugas urung tak garap e. Wah, iki ana meneh iki. Kepada Mas Dalang Gading, kula Pak Siswa Saputra Bedoyo ikut ucapkan selamat HUT Karangasem, semoga sedaya dikasih uang apa iki ya, dikasih nggih niki terus dina iki Mas tambah panjang umur, minta lagu 1 podang kuning 2 gubuk asmara. Oh nggih saking Pak Siswa. Nggih siap. Niki wau mengki kula wacane melih Pak, kula tak memperdalam mengki kula lempar teng Mbak Lintang mengko tak kone maca ya mbok menawa to Mbak Lintang nek bab maca-maca luwih pinter barang timbangane aku. Iya. Ayo dibuka rasane nganggo caping gunung dibawani. Heeh no dibawani kuwi iki bawane sing dijengglengke wis gayang banget. Iya. Bengi iki kan rak yo gak ana bintang tamune. Lho. Caping gunung ki engko ki Mbak Lintang yoan ki. Iya, berarti le ngadeg mongko sile jumeneng mongko dhisik ben caping gunung dibuka rasane sik. Mongko nek wis mulai dibuka ngono kae lagi ngadeg. Lagi jumeneng tegese iki rasane nek wis dibuka ki terus njuk jumeneng datu-datu. Tak sumet malahan kowe tuan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.